sahabat, terima kasih banyak ya. Terima kasih teman-teman ya. Mas Wiro terima kasih. Mama Enan, Wonogiri terima kasih Mbak Iwo ya. Wonogiri, lokasi di mana sih Darum Mbak? Salam kenal buat semuanya ya. Jualan berdol apa Mbak? Bukan, kita hanya nama. Opo wes ora kelingan emas margian sumpah janjimu emong ngemarang aku makion asik asina kesan lintang rembulan amin jarene tresnamu mong kanggo aku Ponorogo wes nganti telung ketika Palembang nanging sliramu orang kirim warta barang saiki wes teko Bayam Kutoarjo kowe malah gandeng priyo liya lumur lapido Sidoarjo ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnoku kang tulus suci rambok jogo malah mbok lenjani Mas Podrek jateng bergetar yo apa pancen wes nasibku kudu bisa hantarkan pekan baru asik senajan apa tak joning ati Waalaikumsalam nanging aku rapi song loncati Waalaikumsalam Lilo atiku wes lilo nadyan batinku. terima kasih orang-orang baik berkah barokah ya matur nuwun sangat Nanging aku ragu mergo atiku wis kepacut tresno. Kalimantan Tengah terima kasih berkah barokah